Udakara 110.000 nganti 12.000 taun kepungkur. Pulo Jawa, Sumatera, lan Kalimantan pernah dadi siji. Isih gandeng lan rupa benua sing arane benua Sundaland utawa Sundalandia. Lan ing sisih wetane Sundalandia kuwi akeh jejer-jejer pulo liyane sing diarani Sunda Kecil. Pulo-pulo kuwi mau ana ing lempeng sing jenenge Eurasia. Dene ing sisih kidul melu lempeng Indo-Australia. Senajan isih hipotesis, sebagian ilmuwan ngarani tlatah iki aran Atlantis. Tlatah sing saiki akeh mlebu wilayah Indonesia kuwi diapit rong lempeng geologis sing sak wayah-wayah iso tabrakan. Ing jaman Trias Nom, sakwise es mulai mencair, benua Sundalandia mulai ngalami pangowan wujud lan sebagian kelep. Saliyane kuwi, kelepe sebagian tanah iki mergo ditambahi kedadian tabrakan lempeng Eurasia lan lempeng Indo-Australia sing dadekno lindhu lan tsunami sing gedhe. Ing kitab-kitab suci agama samawi, kelepe Sundaland iki padha karo kedadian banjir bah ing era Nabi Nuh. Aku durung wani nyimpulno yen Atlantis kuwi ana ing tlatah Indonesia. Nanging yen bener tlatah iki Atlantis, mula awal mulane menungso periode kaping pindho ing alam donya iki diwiwiti saka kene. Tlatah sing karo wong-wong saiki diarani Nusantara. Sawise banjir lan lindhu wis lileh, awit katon mecungul bentuk-bentuk pulo sing kaya awake dhewe kenal saiki. Sumatera, Jawa, Kalimantan, Bali, Nusa Tenggara, Sulawesi, Maluku, lan Papua. Lan isih akeh pulo-pulo cilik liyane sing cacahe ewon. Kaum Nabi Nuh sing slamet mergo melu numpak kapal, mulai pencar lan golek panggonan sing layak kanggo miwiti urip anyar sing luwih apik, termasuk menyang Nusantara sing tanahe subur lan hasil laute akeh dibandingno tlatah liyane. Proses migrasi iki mbutuhake wektu kang dawa lan wong-wong ing kono ngalami adaptasi werna kulit lan bentuk fisik. Kedadian iki kecathet ing pirang-pirang teori migrasi. Salah sijine yaiku teori Out of Taiwan utawa teori Yunan. Karo Wilhelm Solheim, antropolog saka Amerika, wong-wong sing manggon ing kono kuwi diarani Nusantao. Nusa kuwi pulo, Tao kuwi wong. Wong Nusantao kuwi kebagi dadi telung ras. Ras sing nyampur yaiku ras Negrito, ras Proto Melayu, lan ras Deutero Melayu. Nusantao dikenalno Solheim ing taun 1924 ing hipotesise sing diarani Nusantao Maritime Trading and Communication Network, yaiku sawijining jaringan perdagangan lan komunikasi sing pisanan ana ing kawasan Asia Pasifik ing jaman Neolitik. Hipotesis iki menehi pemahaman anyar yen nenek moyange awake dhewe kuwi ora mung seorang pelaut ning uga seorang pedagang. Yo pelaut, yo pedagang. Basa sing dienggo wong Nusantao ing Indonesia duwe kemiripan karo basa Cempo, Vietnam, lan Kamboja. Rumpun basa iki dikenal aran basa Austronesia. Merga uripe kepisah ing tlatah sing beda lan dipisah segara. Sithik mbaka sithik ing wektu sing dawa, variasi basane dadi beda-beda. Basa kuwi soal kesepakatan lan kebiasaan. Watu iso diarani batu utawa hajar ning Arab, rock utawa roha, khosha. Matur nuwun, Mbak. Kuwi mergo kesepakatan. Yen leluhur awake dhewe sepakat ngarani kuwi hoha. Mula awake dhewe saiki uga nyebute mestine hoha, dudu watu. Saya adoh lan saya kepisah jarak. Komunitas siji lan liyane variasi penyebutane uga saya beda. Nanging senajan ngono, ing wilayah iki ana sak perang tembung sing tetep ora owah utawa mung ngalami pangowahan sithik. Contone mati, pati utawa meninggal. Basa Melayune mati ya mati. Basa Bugise mate. Basa Malagasine mate. Tagaloke matai, ing Tonga diarani mate, ing Selandia Baru mate, ing basa Tahiti mate, lan ing basa Batak Toba uga mate. Iku lagi soal tembung mati, durung babakan liyane kayata hitungan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Variasine tibake uga mirip-mirip. Yen sampean pengen weruh luwih lanjut, googling wae nganggo kata kunci Austronesia. Ing wiwitan milenium iki utawa ing awal tahun Masehi, wong-wong sing manggon ing Nusantara ngedekno sistem pamrentahan monarki utawa kerajaan.
Cacahe ana akeh, dadi sepurane yen ora iso tak sebut siji-siji. Ing wiwitan abad 1, ing Jawa mulai ngadeg peradaban Salokanegara sing maune saka peradaban Gunung Padang. Ing taun 400 Masehi, kerajaan Kute Kertanegara ngadeg dipimpin dening raja sing arane Kudungga. Ana uga sing nyebut kerajaan iki aran Kute Martapura. Lan akeh sing ngarani yen kerajaan sing dununge ana ing Kalimantan Timur iki yaiku minangka kerajaan paling tuwa ing Indonesia. Kerajaan sing telatahe ana ing provinsi sing mengkone uga dadi papan panggonan ibu kota negara sawise Jakarta. Ing abad 5 utawa meh bareng karo Kutai, ing Bogor ngadeg kerajaan Tarumanegara. Ing abad 6 ana kerajaan Kalingga ning Jawa Tengah. Ing abad 7 ing Sumatera tukul kerajaan Jambi kuno utawa Malayu, banjur disusul kerajaan Sriwijaya. Ing abad 8 tukul maneh kerajaan Mataram kuno ing Jawa Tengah sing tinggalane isih ngadeg magrong-magrong yaiku Candi Borobudur. Ing abad 10 ngadeg kerajaan Sunda ing Jawa Barat. Ing wiwitan abad 11, kerajaan Sriwijaya ning Sumatera dadi kerajaan Dharmasraya. Dene ing Jawa, kerajaan Mataram kuno pindah ning Jawa Timur lan ganti jeneng dadi kerajaan Medang sing dipimpin dening Empu Sindok. Kerajaan Medang bubar ganti kerajaan Kahuripan sing dipimpin Airlangga. Kahuripan pecah dadi Panjalu lan Jenggala. Panjalu lan Jenggala nglebur maneh dadi kerajaan Kadiri. Kadiri dadi Tumapel, Tumapel dadi Singosari. Nah, ing jaman Singosari iki konsep Nuswantara utawa Nusantara mulai wiwitan ana. Kertanegara, Raja Singosari sing wis tak singgung ing video sadurunge, duwe istilah Cakrawala Mandala Dwipantara sing disebut ing taun 1275. Cakrawala Mandala Dwipantara tegese yaiku persatuan kerajaan Asia Tenggara sing tujuane kanggo nyegah ancaman saka bangsa Mongol. Kertanegara duwe pepinginan nyawijake kerajaan-kerajaan ing Asia Kidul Wetan ing sangisore Singosari. Mula Kertanegara mrakarsa iki nganggo sawijining ekspedisi sing dikenal kanthi aran Ekspedisi Pamalayu. Outpute yaiku semacam negara serikat kaya negara Amerika saiki. Ing basa Sanskerta, Dwipa kuwi tegese kepulauan, pulo. Tetembung Dwipantara wekasane dipadakno karo arti Nusantara. Dwipa kuwi pulo, antara kuwi antara utawa njaba. Dadi Dwipantara ing konsep Singosari yaiku pulo-pulo sing ana ing sakjabane kraton. Nanging sayange durung suwe Kertanegara nglakoni kabeh rencanane, Prabu Kertanegara wis sedo dhisik dipateni dening Jayakatuang sing isih nyimpen dendam lawas sesepuhe nalika ing Kediri. Sawise Singosari bubar, konsep iki diterusno ing jaman Majapahit. Para sejarawan akeh sing nyebutno yen tembung Nusantara kuwi awal mulane saka istilah sing dienggo kerajaan Majapahit kanggo nyebut wilayah utawa pulo sanjabane Jawa Timur lan Jawa Tengah sing nalika kuwi dadi pusat pamrentahan. Jawa Tengah lan Jawa Timur diarani Negara Agung utawa Negara Agung, yaiku wilayah sing ana ing sakupenge pusat pemerintahan kraton. Sakwise Negara Agung banjur Mancanegara utawa Mancanegara. Kuwi istilah kanggo nyebut tlatah utawa pulo sakjroning Jawa. Nanging budayane isih padha karo Jawa, kayata Madura, Bali, Lampung, Palembang lan uga Sunda. Dene Nusantara kuwi berarti pulo liyane sakjroning Jawa sing budayane rada beda karo Jawa, ning ana ing sangisore kekuasaan Majapahit. Jeneng Nusantara iki disebutake ing kitab Negara Kertagama. Miturut Agus Susilo lan Andriana Sofiarini ing jerone jurnal ilmiahe nyebutake yen nalika kuwi Patih Gajah Mada lagi ana ing ngarepe Ratu Tribuana Tunggadewi. Pas Hayam Wuruk isih cilik, barengi karo dheweke dilantik dadi Patih Amangkabumi ing daerah Sadeng taun 1351 Masehi. Ing momen kuwi Patih Gajah Mada matur marang Tribuana Tunggadewi yen dheweke ora bakal buka saka posone yen durung nguasani Nuswantara. Sira Gajah Mada, Patih Amangkubumi tan ayun amuktya palapa. Sira Gajah Mada, lamun huwus kalah Nuswantara isun amukti palapa. Lamun kalah ing Gurun, ring Seram, Tanjung Pura, ring Haru, ring Pahang, Dompo, ring Bali, Sunda, Palembang, Tumasik, samono isun amukti palapa. Ucapan iki njur diarani Sumpah Palapa. Tegese Sumpah Palapa kuwi kurang luwih kaya ngene. Dheweke Gajah Mada, Patih Amangkabumi ora arep luar saka poso sadurunge kelakon nyawijake Gurun, Seram, Tanjung Pura, Haru, Pahang, Dompo, Bali, Sunda, Palembang lan Tumasik menyang Majapahit.
Dadi nalika Gajah Mada ngucap prasetya jroning Amukti Palapa, Hayam Wuruk kuwi durung dadi raja. Miturut penelitiane Beni Supriyanto lan Santi Sidartani kanthi judul Karakter Tokoh Hayam Wuruk, laire Hayam Wuruk kuwi dipapak dening udan deres, lindu gedhe lan bledose Gunung Kelut. Sabanjure Hayam Wuruk winisuda jumeneng Nalendra ngganteni ibuke Tribuana Tunggadewi kanthi gelar Sri Rajasanegara ing taun 1350 Masehi. Dene Hayam Wuruk dhewe kuwi artine pitik sing pinter. Zaman biyen ancen adu jago isih dadi budaya sing populer. Nalika jumenengan dadi raja, umure Hayam Wuruk isih 16 taun. Mula dibimbing karo Gajah Mada sing luwih senior, Hayam Wuruk pungkasane iso nggawa Majapahit ing jaman Kencana Rukmi. Majapahit jelma dadi imperium sing ngedap-ngedapi. Daerah kekuasaane ngukupi tlatah Asia Kidul Wetan. Ing pungkasan abad 15 Demak ngadeg lan wiwitan abad 16 tepake ing taun 1506 bangsa Portugis minangka pratandha tekane jaman kolonialisme mulai teka ing Malaka. Ing Sulawesi kerajaan Guatalo lagi kuwasa lan dilanjutno Ternate Tidore. Taun 1602 VOC ngadeg lan mulai gentayangan nancepno kuasane ing Indonesia. Ing Jawa Demak bubar ganti Pajang lan Mataram Islam. Mataram Islam njur pecah maneh dadi Ngayogyakarta, Hadiningrat lan Surakarta Hadiningrat. Ing periode abad 15 nganti 19 iki, Nuswantara mulai ngalami jaman kala bendu merga dikuasani bangsa liya. Akeh perlawanan sing dilakoni saka para tokoh kayata Sultan Agung, Sultan Hasanuddin, Pangeran Antasari, Patimura, Cut Nyadin, nganti Pangeran Diponegoro lan akeh para pahlawan nasional liyane, nanging kabeh ora kasil merga mlaku dhewe-dhewe. Alasane dudu kok merga ora gelem rukun, nanging wilayahe ancen isih dhewe-dhewe. Konsep negara Indonesia durung onone isih kerajaan-kerajaan. Ing kondisi sing angel kuwi ing taun 1900-an, para perintis kemerdekaan mulai nguripno maneh konsep Nusantara sing wis tau ana ing jaman Singosari lan Majapahit. Nusantara ing taun-taun revolusi Indonesia akeh disebut dening para tokoh pendiri bangsane awake dhewe iki. Salah sijine yaiku Pak Karno, kayata sing tak waca ing buku Penyambung Lidah Rakyat Indonesia. Ing umur 16 taun, Pak Karno wis nyebutno istilah Nusantara ing acara-acara diskusi. Nek Pak Karno lair ing taun 1901, berarti kuwi udakara taun 1917. Ki Hajar Dewantara ing taun 1920-an uga nate ngusulno tembung Nusantara kanggo nyebut wilayah Hindia Belanda sing nalika kuwi durung merdika. Jeneng iki diusulno dadi alternatif jeneng negara merga ora ana unsur basa asing, dianggep murni saka pribumi. Dadi soal rembugan iki uga sempat dadi diskusi. Nanging soal rembugan jeneng iki ora nganti ndadekno bangsane awake dhewe edrek-edrekan. Merga kabeh didasari niat sing tulus lan kabeh tokoh kuwi mau sadar yen prioritas bangsane awake dhewe kuwi merdika dhisik ben iso bebas saka penjajahan. Soal awake dhewe pernah dijajah kuwi ora usah diketuni. Duren-duren roti-roti, biyen-biyen saiki-saiki. Tetep ana hikmah sing iso dijupuk saka kono. Salah sijine ya wilayah lan jeneng Indonesia kuwi dhewe. Yen Indonesia ora tau dijajah, jeneng Indonesia lan wilayahe kuwi uga mesine ora ana. Lah kok iso? Ya mergo ancene isih ngadeg dhewe-dhewe. Yogya, Solo, Banten, Cirebon, Palembang, Aceh, Siak Srindapura, Goa, Talo, Ternate, Tidore kuwi sing ngadeg dhewe-dhewe. Iki durung suku-suku utawa pamerintah adat liyane sing ana ning Papua lan uga daerah-daerah liyane mesine tambah akeh. Saya rene pungkasane VOC diambil alih karo pamerintah Londo lan akhirnya fix awake dhewe dijajah Londo. Dadi jane ora 350 taun kuwi digenepno ae. Area jajahane Londo iki nek diklumpukno dadi amba, yaiku ket saka Sabang nganti Merauke berjajar pulo-pulo sing dadi wilayah negarane awake dhewe saiki. Kanggo nyebut kabeh wilayah iku mau, kerajaan Londo ngarani nganggo tembung Netherlands Indie utawa Hindia Belanda. Hindia Belanda kuwi artine tlatah India sing dijajah Londo. Iki kanggo bebedan merga ana India sing dijajah Inggris, yaiku negara India lan Pakistan saiki. Dadi ancen rada ora kepenak, mosok negarane awake dhewe diarani India versi Belanda, jan wagu tenan. Ing taun 1847,
ana penulis saka Inggris jenenge George Samuel Winchell nulis artikel judule Journal of Indian Archipelago and Eastern Asia. Ning kono dhek nyebut jeneng Indonesians. Ing taun 1850, muridé Pak Winchell sing jenenge James Richardson Logan asal Skotlandia ganti U dadi O. Saka Indonesians dadi Indonesia. Iki katulis ing jero Jurnal Ethnology of the India Archipelago. Istilah liyane uga mecungul saka ilmuwan Jerman Adolf Bastian ning Jurnal Indonesian Order the Ancient des Malaysian Archipels. Dheweke nyebut Indonesia nganggo jeneng Indonesian. Saya suwe jeneng Indonesia iki sing kasusun saka tembung Indo lan Nesia kuwi nation kuwi saya akrab ing kupinge wong akeh. Ing taun 1908, para mahasiswa Indonesia sing kuliah ing Handels Hogeschool utawa Sekolah Tinggi Ekonomi ning Rotterdam gawe organisasi sing jenenge Perhimpunan Hindia. Ing taun 1912, Pak Muhammad Hatta sing nalika kuwi isih kuliah ning kono ngubah jeneng organisasi iki saka Indis Vereniging utawa Perhimpunan Hindia dadi Indonesisch Vereniging utawa Perhimpunan Indonesia. Jeneng Indonesia dipilih dadi jeneng identitas negara kaping pisanan ing sawijining koran sing judule Indonesia Merdeka, terbitane Perhimpunan Indonesia iku mau, yaiku ing taun 1920. Miturut Bung Hatta, jeneng Indonesia dipilih dadi identitas merga ora mungkin yen mengko negara iki diwenehi jeneng Hindia Belanda. Miturut Bung Hatta, golek jeneng kanggo calon negara sing durung lair kuwi minangka sawijining lambang lan cita-cita yen awake dhewe bakal dadi bangsa sing merdika. Mula kudune uga duwe jeneng sing pantes lan Indonesia dipilih dadi jeneng sing pantes dibandingno Nusantara. Alasane ya merga wis mulai akeh dikenal wong jaba. Dadi ana pertimbangan politik ing pemilihan jeneng iki. Lan puncake utawa resmine yaiku ing tanggal 28 Oktober 1928, jeneng Indonesia dienggo secara nasional ing Ikrar Sumpah Pemuda. Sakwise kuwi ing proklamasi 17 Agustus taun 1945, Bung Karno lan Bung Hatta nerusno jeneng Indonesia dadi isi teks kemerdekaan. Wilayah kekuasaane yaiku padha karo wilayah sing nate dijajah Londo, kejaba timur-timur sing isih dijajah Portugis nalika kuwi. Kaya sing tak jelasno ing wiwitan mau, jeneng Nusantara sempat dadi alternatif jenenge negarane awake dhewe, nanging ora sida dienggo. Alasan utamane nek menurutku ya mergo Indonesia luwih gampang ditampa karo wong akeh, ya wong luar, ya wong Indonesia dhewe. Jeneng Indonesia wis akrab ning kupinge wong akeh, lan luwih akeh sing iso nampa jeneng kuwi tinimbang Nusantara. Secara politik iki penting. Dadi senajan Nusantara kuwi duwe arti sing apik lan unik, nanging Nusantara ora dipeksakno dadi jeneng negarane awake dhewe. Para perintis kemerdekaan nalika kuwi iso nyelehno egone dhewe-dhewe. Sadar yen kakean edrek-edrekan kuwi kuwatire malah iso ndadekno ora sida merdeka. Saka sejarah kuwi mulane nganti saiki Nusantara dadi sinonim utawa sebutan liyane kanggo ngarani Indonesia. Mula akeh istilah lan jeneng ing kene sing nganggo istilah iki. Kayata Wawasan Nusantara, Islam Nusantara, Taruna Nusantara, PT Perkebunan Nusantara, BIS Nusantara, Wisma Nusantara, Universitas Bina Nusantara, lan uga ibu kota negara sing anyar wis didok dijenakno Nusantara. Saiki mbahas sithik soal kuwi. Nalika jeneng Nusantara dipilih dadi jeneng puser Indonesia sing dununge ana ing Kalimantan Timur, kuwi uga ana pro lan kontra. Jenenge negara demokrasi kuwi ya biasa wae, wajar. Sing ora wajar kuwi nek ana sing ora setuju, njur ngegas-ngegas nganti offset tekan dindi, ya akhirnya marai geger. Dadi Nusantara kuwi ancen berkembang melu konteks zaman. Aku ora arep bahas pro kontrane, nanging aku arep bahas filosofine wae. Piye asal usul jeneng Nusantara iki saka konteks falsafah Jawa. Aku balik kaya sing tak bahas ing wiwitan mau. Indonesia kuwi dununge ana ing lempeng geologi Eurasia lan Indo-Australia. Lempeng Eurasia kuwi ora ajeg, ora menengahe, nanging obah arah ngidul. Angger taun obahe kira-kira 3 nganti 4 senti. Ing kidule lempeng Eurasia kuwi uga ana lempeng sing jenenge Indo-Australia. Lempeng iki uga ora menengahe, nanging uga terus obah arah ngalor. Ing ngendi kecepatane udakara 6 nganti 7 senti per taun. Mula yen pas wayah tubrukan, kadang bumine krasa gonjang-ganjing. Ing istilah ilmiah kuwi diarani gempa tektonik. Wong-wong sing manggon ning tlatah kuwi ora mung kae jaman Majapahit utawa Singasari
Wonosari tok. Nanging adoh sadurunge kuwi wis manggon ning kene, kaya sing tak jelasno ing wiwitan mau. Mula kedadian pralaya kaya lindu, gunung bledos kuwi wis biasa lan dadekno para sesepuh jaman biyen dadi luwih cedhak marang pangeran. Sakliyane cedhak marang pangeran, wong-wong kene uga duwe mental sing kuat kanggo ngadepi apa wae termasuk pangowahan utawa pralaya sing sering kedadian ing tlatah iki. Wong-wong kuat mau ing basa Sansekerta arane Anta utawa Anto. Nganti saiki akeh wong Indonesia lan wong Jawa nganggo jeneng Anto ing mburi, kayata Setianto, Prasanto, Parmanto, Darmanto, Susanto lan sapanunggalane. Jenengku dhewe uga ana unsur Antone. Kuwi minangka pangarep saka wong tuwa ben bocah kuwi iso dadi wong sing duwe mental sing kuat. Wong-wong sing cedhak marang pangeran lan duwe unggah-ungguh sing apik kuwi ing basa Sanskrit utawa basa Kawi kuno diarani Tara. Tara utawa Tara. Tara kuwi artine menungso sing asale saka keturunan suci. Lan tibake bener wong-wong sing manggon ning kene ora liya pancen keturunane wong suci, yaiku wong-wong soleh lan slamet merga gelem nderek kapale Nabi Nuh. Lan akhire iso urip lan mencar balik maneh menyang kene. Kondisi alam, sejarah lan budaya sing lair saka kuwi mau kabeh ndadekno istilah sing saiki akeh dienggo yaiku Nuswantara sing kanthi nasional sering disebut Nusantara. Nuswa kuwi artine perairan. Ing konteks tlatah berarti panggonan sing ana ing banyunan. Tlatah sing iso dipanggoni. Kurang luwih ya padha karo pulau. Nuswa utawa Nusa kuwi uga dadi identitas bangsane awake dhewe. Ing ngendi biasane ing lagu-lagu kebangsaan luar nganggo istilah homeland, motherland utawa fatherland. Nanging ning kene beda, istilah yaiku tanah air utawa Inggrise waterland. Dadi ora ana motherland, fatherland kuwi, sing ana waterland, tanah air. Dadi Nuswa kuwi artine ya padha karo tanah air. Tanah air sing dipanggoni wong-wong sing duwe mental anto saka keturunan Tara. Saka kene iso dingerteni yen makna Nusantara ya kuwi tlatah sing dipanggoni wong-wong sing duwe mental kuat lan cedhak marang pangeran. Mula iki nek dadi jeneng wilayah mestine apik. Dadi yen ana pinemu sing ngaitno istilah Nusantara karo dominasi Jawa utawa Java sentris, menurutku iki ora relevan. Mergo artine Nuswa, Anta lan Tara kuwi justru saka basa Sansekerta sing uga bagian saka rumpun basa Indo-Arya sing nyampur ing budaya Austronesia termasuk Malaysia, Brunei, Singapura, Filipina lan negara-negara serumpun ing Asia Kidul Wetan. Apa meneh yen ana sing ngaitno karo perang Bubat kuwi tambah ketok meksa, ora masuk. Mergo sadurunge Nusantara didok dadi jeneng ibu kota sing anyar. Jeneng iki wis ditampa kanthi apik dadi sinonim Indonesia. Dadi nek ora setuju, jano alasane aja mergo alasan dikotomi Jawa lan non Jawa, nanging alasan ambiguitas. Kuwi luwih masuk timbang alasan liyane. Ambiguitas kuwi artine makna ganda. Ing ngendi yen biasane awake dhewe nyebut Nusantara kuwi ngrujuk ing kabeh wilayah Indonesia, saiki dadi mung wilayah kutha, ibu kota. Contone, kuliner Nusantara sing maune maneka warna, saiki maknane iso rancu dadi kuliner ibu kota. Nanging tak kira iki mengko ya soal kebiasaan. Kayata hoha sing tak sebut ing awal. Yen awake dhewe kanthi taunan wis sepakat nyebut watu kuwi dadi hoha, mula anak turune awake dhewe mengko uga ngarani watu kuwi dadi hoha. Nek awake dhewe sepakat ngarani ibu kota kuwi Nusantara, mula anak turune uga mesti wis biasa. Nanging ya kuwi butuh wektu sing dawa, ora ujug-ujug, butuh proses. Iki yo meh padha karo kasus nek sampean ditakoni, sampean mau tekan kene numpak apa? Numpak Nusantara. Oh, berarti kuwi bis Nusantara, ora kok numpak pulau. Utawa numpak Garuda, berarti numpak pesawat Garuda Indonesia. Ora kok numpak manuk Garuda koyo Brahmakumbara. Halo. Adaptasi kuwi mesti ana. Kayata biasane rujukan awake dhewe yaiku nganggo waktu Indonesia Barat. Sawise pindah dadi waktu Indonesia Tengah. Iki mesine uga pralambang sing apik, mergo tengah kuwi madya, tengah kuwi moderat, lan tengah kuwi ora pilih kasih. Sing maune Jakarta kuwi GMT +7, Nusantara kuwi dadi GMT +8. Lan para developer operating system koyoke uga perlu ngetik query anyar sing maune jeneng Nusantara ora ana dadi ana. James Bond ketoke uga perlu ngrevisi omongane yen biasane dheweke ngarani Indonesia kanthi aran Jakarta, saiki dheweke kudu ngarani Nusantara. Dadi nek sampean duwe pandangan kritis soal pemindahan pusar negara saka Jakarta menyang Kalimantan Timur iki, nek iso aja mung masalah jenenge tok, nanging uga masalah liyane kayata piye carane pamerintah ngeterapake peralihan ibu kota, saka ngendi danane, piye carane ngecakno, piye dampak lingkungan mengko sakwise pindah. Kuwi sing perlu dipentelengi lan dikawal bareng-bareng. Awake dhewe ya perlu mentelengi, aja mung setuju wae. Iki kanggo jaga-jaga nek menawa pamerintah rada lali mergo akeh sing durusi. Dadi awake dhewe iso ngewangi ngelingno. Tak kira ngono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
hari tua.